Sentra kuliner ikan asin ini di kawasan Pantura di Bonang. Nah, lur iki ning kawasan kene ana juga semacam sentra kuliner koyo ngene iki, asin-asinan ngene iki, macam-macam iki jenise. Ngeten regane macam-macam nggih, Bu. Dari pintenan, Bu. Harga mulai dari 10 ribuan sampai 50 ribu, tergantung jenisnya ya. Nah, ini juga ada yang besar, ada yang kecil. Nah, ini seperti ini. Kakap merah iki. Kayak ngene iki. Regane macam-macam. Kita dono jenis-jenisnya ya, Lur. Nah, iki jambal roti. Nah, terus ana juga sing kemasan cilik-cilikan. Iki sing pengen cilik-cilikan kemasane ngene iki ana. Wis pokoke macam-macam makanan sehat bebas formalin, bebas kurang. Nah, iki kawasan Pasujudan Sonang Bonang ning gone Lasem iki. Nah, lokasi ini pinggir jalan raya. Akeh banget sing dodolan koyo ngene iki. Nah, iki juga ana koyo terasi-terasi niki ya, terasi asli niki. Terasi udang, terasi macam-macam pokoke. Nah, ora nonteke nek ngendho kuliner ning kene iki. Nah, iki tak syutingno sithik-sithik wae kok ngene iki kanggo sekedar informasi lah kanggo sedulurku kabeh sing mungkin lewat Rembang, lewat Lasem iso mampir ning kene sekalian wisata religi, iso sekalian wisata kuliner. Nah, iki lokasine ning kene. Wakeh sing dodol iki rek. Nah, sing dodol wakeh iki. Nah, ngene iki. Yo. Yo, muga-muga iso manfaat videone. Tetap semangat, salam sehat, seger waras.